tan sang tetungo memuji marang kang kuwoso muga ingkang antuk pangapura urip payem tentram duka sukune wong tuwa wong kang duwe suci gedhe ganjarane ya mas ya mas cilik ya pas gedhe ya pas jan luar biasa kok bacane panjenenganku piyai kok jan berbudi bawa lekono lho bu bu. Mugi-mugi panjenengan paringi panjang umur sehat selalu. Amin. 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 Dijauhkan dari malapetaka dan bencana ya Bu Haji.